Sandale sapa nek telek iki? Minto, nek Pak Minto Mas. Mereknya apa toh? Nek Pak Minto. Mereka segitu. Nada nih betul. Wah, naik sandal merek. Garing manis, kurang manis, tambahi gula. Cil, kowe rada rono aku ya butuh vitamin. Ya Mas, nyapa to kowe cerewet iki nyapa to? Iki urusane dagelan lho. Urusanmu debok kuwi lho. Nah. Rumah Gak menten seret niki urusan. Ora ning ngene iki yo kene sing ngurusi. Masa sithik-sithik ya ora oleh nonton. Ora oleh. Wis saiki bakul perak barang ya iki. Mas aku. Endok karo kowe. Aja ngurusi dalangmu. Goyangi sembarang ya Mas. Goyangi sembarang. Sik, lek aku ndak oleh nonton lampune tak pateni kabeh lho. Nyapa